Kitab Purwaning Dumadi bab 15 ayat ingkang setunggal ngantos ingkang 21. Kacarito nalika jamane Sang Prabu Amravel raja ing Siniar, Sang Prabu Aryoh raja ing Elasar, Sang Prabu Kedorlaomer raja ing Elam lan Sang Prabu Tidial raja ing Goyim. Raja-raja mau padha perang karo Sang Prabu Bera, raja ing Sodom, lan Sang Prabu Birsya, raja ing Gomora. Sang Prabu Sinab, raja ing Atma, lan Sang Prabu Shemeber, raja ing Sepoim. Lan raja ing Bela, yaiku Zoar. Para ratu iku padha sabiyantu lan ngempal ana ing Lebak Sidim, yaiku Segara Uyah. 12 taun lawase anggone wis padha kabawa ing Sang Prabu Kedorlaomer. Nanging bareng nyandak 13 taune banjur padha mbalela. Nalika nyandak 14 taune, Sang Prabu Kedorlaomer karo para raja kang biyantu padha ngecak bangsa Refaim ing Asiterot Karnaim, bangsa Zuzim ing Ham, bangsa Enim ing Syawi Kiryataim lan bangsa Hori ing pagunungane Seir nganti tekan ing El Paran kang kapernah ana ing sak pinggiri pasamunan. Sawuse iku banjur padha bali njujuk ing En Mispat yaiku Kadesi sarta ngecak jajahane bangsa Amalek. Mangkono uga bangsa Amori kang manggon ing Hazezon Tamar. Raja ing Sodom, Raja Gomora, Raja Atma, karo Raja Sepoim, Raja ing Bela, yaiku ing Zoar, padha nata wadyabalane ana ing Lebak Sidim, arep lumawan ing perang. Nglawan marang Sang Prabu Kedorlaomer, Raja ing Elam, Sang Prabu Tidial, Raja Goyim, Sang Prabu Amravel, Raja ing Siniar, lan Sang Prabu Aryoh raja ing Elasar, raja papat mungsuh raja limo. Ana dene Lebak Sidim iku akeh sumure aspal. Bareng raja Sodom lan Gomora padha keplajeng, banjur kecemplung ana ing kono. Kekarene padha ngungsi menyang pagunungan. Sabarang darbeke wong Sodom lan Gomora tumuli padha dijarah rayah dening mungsuh dalah tandone pangan banjur padha bali. Lot keponakane Rama Abram dalah sabarang duwe iya katut kabandhang margo manggon ana ing Sodom. Nuli ana sawijining wong kang keplayu ngaturi uninga marang Rama Abram wong Ibrani kang dedalem cedhak karo alas Tarpantin ing wewengkone Mamre. Wong Amori seduluri Eskol lan Aner kang padha mbiyantu Rama Abram. Rama Abram bareng midanget yen putrane sedhereke kabandhang tumuli ngangkatake para wong kang wus kalatih yaiku para abdi-abdine kang laire ana ing daleme. Cacahe 318 banjur mburu mungsuhe nganti tutuk ing dan. Lan ing wayah bengi, wong-wong tumuli diperang-perang, yaiku Rama Abraham lan para abdini mau, mangkono anggone arep nglawan mungsuhe, temah bisa ngalahake mungsuhe, kang banjur dioyak-oyak nganti tutup ing Hoba, kang kapernah ing salore kutha Damsyik. Sakai Raja Darbi, kang kabandhang bisa karebut bali. Karutini Lut kadangi lan sabarang duwe iyo diulihake. Mangkono uga poro wong wadon lan rakyate. Raja Sodom metuake Rama Abram. Nalika kundur saka ngecak Raja Kedorlaomer dalah poro raja kang podo mbiyantoni ono ing Lebak Syawi iyo iku Lebak Raja. Ono dini Sang Prabu Melkisedek raja ing Salem kang jumeneng imaming Allah kang moho luhur, ngastoroti lan anggur. Sarto berkai marang Rama Abram pangandikane. Sere Abram
Mugi kaberkahono dening Gusti Allah ingkang Maha Luhur ingkang nitahaken langit lan bumi. Sarto pinujiyo Gusti Allah ingkang Maha Luhur dening sampun masrahaken mengsah jengandika wonten ing asta jengandika. Romo Abram banjur ngaturake sapro 10e bareng pandangan mau. Raja ing Sodom banjur ngandika marang Romo Abram. Tiyangipun mugi jengandika paringaken dhateng kula. Dene menggah raja Darbe kula aturi mundhut. Nanging Romo Abram matur marang raja ing Sodom. Kula supaos demi Sang Yehuwah Allah ingkang Maha Luhur ingkang nitahaken langit lan bumi. Bilih kula mboten badhe mendhet sadhingah menapa ingkang dados kagungan dalem sedaya. Dadosa namung benang sakler utawi tang suling trumpah. Supados panjenengan dalem sampun ngantos ngandika kang nyugihake Abram ra aku. Menawi kula sampun ngantos pisan-pisan, namung menapa ingkang sampun dipun tedha dening para rencang saha pandumanipun ingkang sami mbiyantu pangluruk kula inggih menika Aner, Eskol kalian Mampre. Kajengipun mendhet bagianipun piyambak-piyambak.